gak tahu itu pasang. Amin, sing tahu niki mantan iki. Ngamar dulu itu diwai Pak Cita tak tahu nek. Orang adem kan ora adem. Angger bengi kan wis adem. Adem yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beper kono kok dres. Beper urip urip ya. Kan iki ora. Sing dres kok ora. Yo nek kok ngono kuwi kok tak.